Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung Sumarta Putri ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapak Budi ingkang satuhun kula bekteni, kula ingkang minangka talangin basa Sundakaning atur pangarebipun Bapak utawa Ibu Kuat ingkang sepisan Bapak Kusnanto kekasih ngaturaken salah taklinipun kondur dumateng Bapak Nugroho Bekawi kanthi pepuji mugi-mugi Pangeran Sukarahayu ingkang sami pinanggih kaping kalinipun kula ugi pinagena kasranaken Sri penganten kakung ingkang selisih Raga Rahayu ingkang badhe kadebaken Siti Robiah putra putrinipun Bapak Setu. Sekali ugi ngaturaken talining kasetren ingkang arupi saking penganten banter saged katuraken raganipun contohnipun sasagan Rinonse Kudala Kerinci Kalpika ugi rasukan KG pinanggep putri ingkang sedaya kalawau urip beburitan wana megah sedaya kalawu kauteraken kanthi sukarenanging pengalih nadyata boten wonten ajinipun pramila sampun kaukur kanthi bobot lan bebet barat mugi kersananipun minangka tali asih katresnan kangge ngaturaken agenipun bebasan lan silaturahmi. Bapak Ibu Sunar derek nyuwune dhateng Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam paring ngaten berkah pangestu wilujeng dumateng ijabin penganten saged kesambeten kanthi wilujeng miring sasaya boten wonten alangan tunggil punipun sumada ing budidaya. Kula ingkang minajangnipun caraka ingkang ngaturaken pasrah temanten boten bilih wonten cecer cewet tuwing kuciwaning atur lan boten bilih wonten kiranging subasti tandang tandung tuwing tata krama kula dalah para cakra ingkang nglumanteraken srah daya nyuwun sawadeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.